Pelek barang apa pelek 6 iki, Dik? Lurut cinema lurut cita data kae muluk. Ayo Mbak Tati, Mas Memet. Dan semene akeh kuwi sing paling disepuhke dasare sing sepuh dhewe ya kuwi Mbak Yuku Bu Prastiwi. Mula sing disuwun ki sawaber kae. Ayo Yu Pras. Kaya kupulan sareng sakoten. Meneh Mas, pisan meneh. Sidane pisan. Oh, sidane pisan monggo kowe mau apa meneh. Ayo, aku yo selak kepengin ngudharasa karo adikku Tatin karo dulurku Mas Memet. Ya aku tak mbagekke dhisik karo Mas Memet. Diaturi mic-nya. Sugeng dalu Mak Limbo. Inggih, sugeng dalu. Wajan. Kula menika nek bingung kalih panjenengan. Pripun? Nek ngaturi menika Dimas menapa Kang Mas? Anu kula niku kepun tuwa. Boh, nggih. Mongko udawa dalane ketoke tuwaku ketoke. Kula niku pun 56. 56 to? Nggih. Estu niku? Estu. Oh, berarti ya aku nyebute Kang Mas. Nek mboten nggih teko Pak Puh. Nggih, wong ya. Lah wis pancen wis tuwa rek ngaku nom nggih pripun wong pancen nggih kula lahiran tahun 70. Ning mboten pasuryane nek kalih kula malah ketok tuwa. Malah boten jenengan iki. Kula ki sing 51, panjenengan 56. Berarti kan lambeng selisih gangsal mawon. Jenengan niku jenenge awet timur, awet muda. Nek kula ki wis mbok ajeng ngomuni enom nggih mboten do ngandel. Ya, Dik. Dik. Aku lek ngomong piye iki lho ngono aku mbok pidak. Walah lah. Wah, durung-durung kok dipidak. Aja cocok murang-muring to. Ngerti dhewe mau dijagongke ngene iki disekseni masyarakat Klisat. Kowe iki dijodokke karo aku bengi iki kaya manten. Kok kaya manten? Lah iki mau. Lah ngapa wong jagong jejer ngene iki lak kudune lak joget. Joget. Lah dhewe kok ora joget? Lah mbah aku manut jenengan lho. Lah kok manut kan kudune wong lanang kan manut wong wadon apa panjaluke wong lanang ki bagian nuruti penjaluke wong wadon. Ning wong wadon kuwi patute manut karo sing lanang, ngono lho. Bener sing lanang. Lah sing lanang bener apa ora iki? Ha nek kleru. Apa ya kowe arek melu blasuk? Ya kan paling ora iki mau ayo joget ngono kan bareng-bareng joget. Aku ora didhawuhi joget. Karo Pak Dalang. Aku ya suwe banget. Sugeng dalu Pak Dalang. Wah, sugeng dalu. Wah, suwe banget mboten kepethuk iki jan suatu kenugrahan lho Mbak Tatin. Pripun ta? Jan pirang-pirang panggung ki aku ming iso ndelok nang YouTube karo manto status adikku wedok elok tenan. Wah, iki jan pendak bengi. Wah, jan sayape iso lebar, saya terbangnya saya ampuh. Nggih, alhamdulillah niku nggih berkat dongane panjenengan. Jan saya amba. Kowe iki ditongake sayape saya amba kok alhamdulillah lho. Ya piye? Kowe kan di Pak Dalang kan muni saya jembar, saya amba sayape kuwi lak tegese kuwi saya lemu. Tegese niku anu Mas. Pripun? Tebane utawa jan terbane Tatin jadwale iki saiki saya ora ming daerah Jawa Tengah Jogja ning saiki wis tekan luar daerah. Jam terbang ini gitu. Nggih. Oh, tak kira nek jembar piyantune ngoten kula lak yo. Nek kuwi rasah diomongke karena jembar. Lah iya. Nggih, niki nyuwun pangapunten Mak Cangik. Nggih. Tatkala rumiyin niku kula mboten kok le mblenjani niku mboten. Kula niku sakjane asli warga mriki. Angke to jare tahun niki kalih panjenengan ugi. Nggih. Betul sida rawuh. Kula dilelah niku nembe manjing Bayu Bajra. Napa niku? Masuk angin. Oh, masuk Lah angin. nggih. Dados kula mboten saged mriki. Wong kula nek kalih mriki niku malah kalian Pak Kadus, Pak Carit niku pun geke baturan teng mriki. Lah niki sing yasa panggung niki riyen niku lemah miring niki mriki niki. Nggih ta? Nggih. Niku kula usul muga-muga sesuk niki digawe panggung kesenian khusus warga Kalisat.
ora ming 2 meter persegi nang dhuwur cilik saniki keturutan wonten mriki gadah lahan niki rencana ajeng dumugi mriko. Oh nggih to. Nggih niki dadi niki taun ngajeng tekan kono ya ning duwite kuwi empuh. Lah nggih to. Niki nembe kangklep. Lah niku jenengan kanten tugu kok ngantos dhuwure kaya ngeten sinten sing damel niku? Pinten? Pak Suhut. Menek wit nika RT-ne niku. Wah ya elok ya penontone elok Walah. kon oleh. Luar biasa. Aku ki nek nang kene wis apal kabeh. Sapa? Ki Pak Sugeng Pak ki Sugeng. kadus sing paling gemati karo aku. Oh, terus? Pak Sugeng ki nek karo aku blobone. Sak nembung-nembunge aku mesti diparingi. Diparingi. Aku kan tahu nongkon Pak Sugeng muni ngene. Saman kok ndek jaket kulit apik. Gelem po? Aku ya arek muni gelem ki priye wong cara dinae ora nolak. Nek pancen kono moh ya aku gelem langsung. Nek gelem pen. PN, paring. Kurang priye? Jaket, Sepatu. sepatu. Kok ndek sepatu pantopel apik. Gelem apa kowe? Ayo nek kira-kira sampean entuk ora apa-apa, langsung nyoh pen. Dipek sepatu mau jaket, Iya. sepatu terus. Ya aku ya ngono. Bojone sampean kok jan ayu tur gemoy ngono kuwi. Keke. Ya meni gelem po. Aku ya mikir-mikir. Nek aku cara meni, iya ngono kuwi apa ya kira-kira bakal dikekke. Ya. Kuwi saking bloboe Pak Kadus. Ora ming nang nggon aku tapi nang warga masyarakat kene. Iya. Kaya Pak Carik, Pak Agus. Kuwi adikku lanang si Pak Tomo Pandoyo. Pak Tomo kuwi bendahara bagian sing ngragati keuangan. Lho kene iki Mas Yen iki tukang pijet iki aku ya apal kene iki. Kok ya apal piyai. Lah wong kula niki bateh kok. Berarti Terus- jenengan khusus begini iki gandeng sedulur kene akeh. Nggih. Dasare jenengan ya wis dianggap keluarga Nggih, nggih. mriki khusus ten Kalisat panjenengan gratis. Niki estu dalu menika nggih para sedulur sedaya nyuwun pangapunten Mbak Tatin. Cek. Bengi iki Bloko Suta kula mudhun mangkeh boten badhe nyuwun sangu napa-napa mang sekseni. Tenan lho ya. Niki sekseni Pak Manu Macange. Disekseni Nggih. masyarakat. Kula niku pun Niki rumangsa warga mriki. Lah, Dados kula niku namung nderek gembuli, nderek nyengkuyung antanipun sedekah dusun. Bengi niki khusus warga Kalisat kula mangkeh mandhap badhe nyuwun pamit boten sah napa-napa. Ming donga panjenengan sedaya niku estu. Tenanan. Tenan. Ha wis lunas ki. Ki. Wis jebul wis oleh mulane apa kok karo arek ngarep-arep matur apa wong daki. wis langsung elung. Lung rawel ya. Mulane kok guyang-guyu sumringah jebul Lah, iya wis ora. lunas. Ning gandeng wis oleh Mas. Nun. Sing penting ngaturake ujube iki bengi iki apa, Oke. acarane apa. Lah. Sing penting atur Niki pamuji. wose dadi dalu menika nek umume nyadran banyu kuwi nang wulan Sapar. Heeh. Umume. Umume. Ning khusus warga Kalisat ki nang Dul Kaidah. Kuwi nyadran banyu ya kuwi kali jembak sing manggon ana ning Laladan Mangli. Leres nggih Pak nggih? Kali. Tenan. Kali apa? Jembak. Kali Jembak. Lah yo jembak lho ora werna-werna. Jembak. Ayo Mas, kaline nang daerah Ayo. Mangli. Son nerake lho kuwi. nang Mangli. Mangli. Iya. Mangli ono Gunung Sumbing. Wih, kok iso Mangli Gunung Sumbing? Lah ngendi? Apa nglentar tuwis tekan dhuwur kono apa? Ya kan biasane nek tok iki kan dhuwur mengisar-mengisar. Mangli iki dhuwur padukuan kene iki nggon Mbah Kyai Mangli. Oh, mriki enten Mangli. Ana, ugi. dadi Oh. kono sumber tuk, sumber toya. Nggih. Ya kuwi sing sok dicaran-carane iki disedekahi diwilujengi Nggih. supaya banyu ki tetep lancar, mergo banyu ki sumber panguripan Panguripan. tumrap para manungsa sing lumintir ana ing Laladan Kalisat Kalisat. kene. Nggih. Nganake sedekah dusun. Nggih. Kuwi ujube terima kasih. Sedekahan ki ujub matur nuwun karo sing bobak cithak lan sembung senggani. Mura kabeh ki padha ngelingake suduk nalika semana menggari ngrawat wis diparingi subur makmur kaya mengkene. Nggih. Jur gawe ajang silaturahmi mula ana kesenian. Anane kesenian kuwi diajang silaturahmi, sedulur-sedulur men do rawuh dianake wayangan, sedulur men do rawuh silaturahmi. Berarti nyambung peseduluran. Ora ngono meng kuwi. anake, ora meng wayangan tok ning Ora. ya tetep karo sedulur do Lah teko. iya. Wah, iki mau tenan sampean mau mampir nang sapa? Embo nang dhuwur kono ndek sapa?
ramai nduk wong kene iki. Ha wong aku langsung nuwun. Pak Memet dangu mboten panggih. Lah nggih. Heeh, terus Wah, langsung sing garwane wah langsung duduk tudang. Wah. Apa? Metu wedang. Urung dirungguh ki. Apa tudang? Metu wedang. Ki nang kene disingkat tudang. Oh tudang iki metu wedang. Oh. Seprapat jam lungguh bar udut langsung tuga. Apa tuga? Metu sego. Oh metu sego. Ki Mas Tomo mau. Wah monggo lho diaripun. Wah iya iki ya bater ngono. Garwane motor-motor. Apa? Metu nggawa jeruk. Wah jan. Hei. Iki Terus? mau. Nek tudang iki metu Iya. wedang. Heeh. Tugoe metu Sego. sego. Nek metune jeruk. Seger. Nggih, pancene nggih kok. Nun Kok ora padha mau? padha priye to? Nek tudang metu wedang. Lah iya. Tugo metu sego. Nek jeruk Seger. Seger sumringah, sumbih nang awak. kok ora Lah nek jeruke legi nek ora. kok sik kok ora nganggo tu? Lah iki dilalah ora ditokke kok kuning langsung kon ngonceki. Dadi ora nganggo tu barang. Ya mbok nganggo. Rasane wis Oh soalnya ket awal wis nganggo tu lho. Tugo. oh yo berarti nganggo tu. Tuga. Lah iya. Nek nganggo tu Kudu nganggo tu ki. metune jeruk. Tujer. Nah iya. Ngono kuwi. Kok ora cocok to? Kok njaluk sing cocok ae lho. Lah ya kan tudang metu Lah wedang iya. ang. Tuga metu Metu sego. sego. Oh. Metu jeruk. Tujer. Sapa Sapa sing muni kae? Seru Eh. banget. Nempel Nempel apa? jeruk. Jarene mau wis. Lah iya kuwi wis diparingi ngono kuwi lho Kok ya ya. aneh-aneh. Iki wujude masyarakat kene iki grabyak sumanah Sumanah. ya dulur. Dulur nggih wis. Nyatane. Bola-bali kula ning mriki ketoke Oh. nek ping 3 apa nenten nggih Pak Dalang nggih. Ketoke panjenengan saged rawuh terus temen. Oke. Warga laras wis gawe langganan. Lho ping 4 aku Ping ki 4. ngitung kok ping 3. Ping 3 apa papat, Mas? Ping 3 apa Oh, papat, ping Mas? papat. Ping papat. Ping 4 kuwi kok sok lali tenan wis entek. Lah Lah ya Lah ya wis ping 4 iki rencana tahun ngarep ya tetep warga laras lho Amin. Mas. Lho nggih niki nggih luar biasa sing delok kanthi tekan dhuwur kono men rono kae Oh, sakono. elok tenan. Kono Mongko ya ono. tertib ya, Mbak Tatin Kono ya. Nggih Wah, tenan. tertib lungguh kabeh. Oh, kaya ana sing ngadeg. Hah? Marep rono lho. Endi to? Oh nguyuh ding lah kayak. Tak kira iki kok jare lungguh kabeh. Ya aja nek pipis nang kono konten bleber tekan kene wong iki dalane. Apa Buta Apa? TV Kromo iso bleber tekan kene iki. Ya kan milih saka dhuwur memedun ke lho. Lho, mula nak wayang ki nok, suguhan wayang ki tontonan ya tuntunan. Ngono lho. Pak, tuntunan Ya iki kan bayangake to nok. Mula iki padha karo kehidupane para manusia. Nek sing caket karo Gusti Allah iki cepak nanggon simpingan sing paling ngarep dhewe. Lho ngene iki Gusti Allah wayangan ki Pak Dalang. Pak Dalang. Sing adoh-adoh ngono kuwi ador Gusti Allah kaya buta-buta ngono. Nggo dolanan cah cilik-cilik ngono kuwi. Berarti nek wong sing adoh karo Gusti Allah iki cok ora kajen. Ora kajen nggo dolanan. Kuri mula nek sing ala nang kiwa, sing apik nang tengen. Ngono lho dadi iki pancen wayang kuwi tuntunan mula langgeng. Ngono. Oh ngono ya. Sesuk Ono minggu ki tuntunane. jek ono meneh ki keseniane. Janema. Apa Janema? Cok ora tau nonton radio iki. Piye ta? Janema ki kebanggaane orang Magelang. Apa kuwi Dangdut kesenian? jadulane Magelang. Oh, dangdut ning jadul. Sesuk bar kuwi Agunsa. Wah, elok tenan iki. Jur urunan piro ngono. Ya wis rasah dipikir wis ngono ben dipikir masyarakate sing penting wis lunas to. Aja dimek nak. Apa kok aja Nek kelong kuwi cok ngemeki nggon wong dadi kelong. kaya padake copet ta. Ayo ki ngaturake, ayo sing diarep-arep ki sampean. Ki Mbak Tatin ki nek setengah 11 durung nganti panitia mluno. Iki setengah 11 Mbak Tatin durung teko ki piye ditelepon ngono saking gegere. Lho, kula pen dugi jam 10 wau wonten nginggil. Po iya. Iya ning aku ora ketemu jenengan nang endi, Jal? Iki aku nang ngene sound system kono karo melu ngutek-utek iki aku. Supaya lan apike iki mesti ya ta Jawa aja. Aku ki melu ngatur bagian kuwi lho. Aku wali lho. Apa? Apa jenenge? Aku wali lho. Aku wali ki apa? Liser. Heeh. Mixer. Iki nggon Pak Dalange kurang kung. Ayo, wah iki gedheke. Ngono. Sing ngatur ki aku.
kok esane ngatur-ngatur barang. Pokoknya nderek ndedonga nggih Mas, Ya. niki kagem masyarakat wonten Kalisat sedayanipun mugi sedaya tansah pinaringan rahayu wilujeng. Amin. Nggih, sami sehat-sehat, Amin. lancar rezekine, rezeki ingkang berkah barokah. Amin. Nggih, ketok iki aku rene iki urung suwe kok wis handang rene meneh ya rasane iki kaya lagi wingi. Rasane kaya cepet banget ya. Nggih, kok iki apa ana wis setahun apa piye kok andang rene meneh ngono ya. Aku wis ana nek 10 tahun aku. Ngapa? Sing ora tau rene iki. Ora takon. Iki tenan. Aku sing bubak citak biyen nang kene iki. Agak wingi ra teko ngapa? Kandhane kok gerah kok. Gerah apa? Gerah penggalih. Rada anu Pak. Kayak rada kisruh aku. Ya pancen karang wong omah-omah iki kadang-kadang sok ana ayeme, Ana. kala mongso ana gegere. Ning lah jenenge wong urip. Iya. Nek Iki mu yo ana ketek- sing njaluk kon Fragmen. Aku nek Fragmen ketoprak bingung nek karo Dik Tatin iki kon ngopo. Wonten sing ngersake Fragmen. Enten. Dan warna-warna. Terus Mbak Tatin mau sak durung munggah, Nggih. mbok menawa ana weling-weling ana piye to kepiye, mbok menawa ana sing request Mbak Tatin supaya ngersake nembang apa Nek arek weling-weling terakhir. Oleh-oleh Ini kan terakhir. ngomong nek ana weling. Tegese iki ana dawuh pengendikan. Oh. Wonten Pak Dalang menika dereng wonten. Nggih. Menika manut kemawon Iya. ajeng menapa. Engko yo digerke karo lho Mbak Eka. Napa Mbak Eka nggih wonten. Nggih. Apa arep dijumlenke sisan Mbak Eka? Mbok nggih. Sisantene bangane Mbak Eka. Mbak Eka jumeneng Mbak Eka. Ayo Mbak Eka sisan Yo. jumeneng. Aja ninggal aku trimo bonceng. Sampean tengah. Asik. Dina, Pak Bu, damel contoh. Lare alit sementen wis iso nggotoy lho. Niki contoh, tasih sementen wis nyati wis iso nyambut gawe, membanggakan keluarga. Monggo lare alit lho. Piye to? Niki. Apa? Iso lari alit iki. Kowe alit apa ora? Ya rada. Kowe iki rumangsa cendhek apa ora? Rumangsa cilik apa ora? Nah, Wong sakmene kok alit ya jane ora ya. Nek nun sewu lho Pak Cemet. Menawi Mamat, Mamat, nun sewu asmanipun Mamat. oh Pak Mamat. Iya. Kalau kinten kau piyayi mriko, kok anu dagelane Pak Cemet ngono. Masa sakmene Cemet aku. Kupingmu lho, Mboten. Memet. Nggih, nun sewu lho menawi panjenengan menika priksani kula ningali kula kok alit menawi panjenengan nyengguh kula menika kelas pinten? 6 SD. 6 SD. Lah iki Apa? genah nek ngawur. Lah pira? Ngomong ngono nek aku ki sesuk lagi daftar PAUD ngono ngomong ngono. Iki lagi arep PAUD. Kok iso keduren kok iso kelas 6. Gek PAUD. Heeh. Lah mangkane aku nang masyarakat ki mau wong cah cilik kok iso nggotakke wong tuane. Apa Ngono lho. namane? Wis iso nggotakke wong tuwa. Kowe lek aja cilik to, Nok. Iki basane apa to kok wong tuwa kok digetak perang geblak. Gotak. Gotak. No. Lah wong tuwa kok rambute lho ketel kok iso rambute dibutak barang. Kok iso wah ampun macem-macem lho wis mau ngelokke cah cilik. Rumangsane alit. Wong piyayi kono piyayi Kalisat kene lho Mbak. Kalisat, heeh. Awake dhewe lak bareng ta, Mas. Heeh, mau saka kono Ini bareng. kok iso aku kene dilokke cah cilik lho ngawur aku rene mau dilokke tremo sing mlaku ngono kok iso. Jenengan kok iso. Sopo sing muni ngono iki? Kurang ajar. Ya ta. Ana sing nekke tremos. Oh, aku ya lara ati Kurang kok. ajar kuwi. Wong kaya ngene dinekke tremos. Nek panjenengan mesti gak terima. Aku Aku ora trimo. belonen aku to. Sopo? Sopo sekarang ngiseni jarang nang tremos kene ini? Endi? Aku lara ati neh yu kok. Lah piye to? Kowe iki ya kowe nek ben ketok munggah kene iki lho. Kowe ki mbok nang dhuwur kene men iso sepadan lho, Nok. Wis dilokke alit. Terus mau pakku butak. Ora. Terus iki apa mau? Gotak.
iki jenenge memberikan hasil kepada orang tua ki apa jenenge? Maksudnya iso mikul dhuwur mendem jero. Walah, mas saya gilani. Piye ta? Kowe karo wong tuwa nek kurang ajar, borek pikul sing dhuwur go genter ngono. Tegese anake sing iso ngunggahke asmane wong tua dipikul Lah. dhuwur terus dipendem jero. Lah iya dipikul dhuwur ki apa nek geblak kepriye? Sakmono kuwi. Maksudnya iso wong tuane iki dijunjung. Wong tuane dijunjung, dihormati ngono lho. Wo diangkat ngono. Heeh, diangkat terus tak uncalke kowe ngono. Aku susah nuju omong. Iki piye? Ya Nek karo wong tuwa kuwi iki sing sabar. anane iki ya gelem ra gelem tok rahapi ngono lho. Anane iki tek kowe, Tin. Kok anane padake aku panganan. Maksudnya ono nih, iki kan mung wong telu to. Onone. Onone ngono. Wong Dadi telu. gelem ra gelem ki ya mung karo iki. Oh, Dadi ngono. umpamane Dhewe iki basa mesti kadang-kadang sok bingung. Kowe wetan kono kidul, aku lor. Beda-beda. Kuwi kadang-kadang ki bahasa ki sok ora ketemu lho, Nok. Nah, nggih ngaten lho Mas Memet. Siji desa mawa coro. cara Cara ben gremet ning kathokmu. Cara. Aku geting aku. Lugas banget. Coro ki nek nang Solo. Mawa cara basa O ki nek diwaca ya O basa Jawa kok iso coro iki lambene iki. sajake kulino digremeti coro Lah iya, mawa cara. Mawa nggonmu. Heeh, kono ki O. Solo, Sragen O. Solo. Lah nek kene apa? Oh. Apa iya yo? Lah iya. apa kuwi daerah ndi Oh walah. Wih, karo sapa? Wong Grabak ki ngono kuwi. Oh, grabak ngono kuwi. Wong Silom yo. Oh, cara dadi coro. Oh iya, beda-beda ya. Beda. Lah ya akrabe keluarga. Moto dadi moto. Oh, moto. Iya. Heeh. Terus apa neh? Pokoke sing O dadi O. motomu kuwi Motomu kating petoto. Lah yo saya ngono Heeh. motomu ngono Heeh. nek katene rawa ngono paning nek motomu ngono ya kaya apik ya Lah pancen wis nek nggonmu apa nek moto? nek mriko moto nggih moto. Oh, moto tetep ya. moto. Dadi ya ming padha ya ming beda logat lho, Nak. beda pengucapan dialeke. A I U suku katane. Nek nggonku kan Oh, Temanggung, oh. dialek iki ya beda. Enten Nek beda cara nggon meneh. Mbak Tatin nek basa Ngayojo lak ora ngono, Nak. Benten. Wo, Bantul gitu. Nggih, iki apa-apa kok iso to? Wo, Di kowe daerah le. iso. Nggih. Lah iki mbae wong gampenge. Nah, cojon, yo jo. Gampenge, yo jo. nek Temanggung Nek Temanggung Temanggung. bakun di 20.000. Gitu keranjang ora oleh jantelo ya. Api Mbak Yu, iki api, api lambene api. Iki bahasane kok lambene lho apa lah aku lek nang Sragen lambe kok ning kene apa? nang kene iki cangkem ya Nek ning kene apa cangkem? Apa le? Kaira. Cucut. Dados enek papan MC nggih menika dagelanipun cocote Memet. Aku saya ora kajen ki mak cange. Lah aku yo gur manut piyai kene kok. Ngajari bener saya diura kepenak ki nang awak iki. Nek ning Sragen lambe. ya kan dialeke dhewe-dhewe Dhewe. Wong tuwa dicocot-cocot ki. lah wong manut masyarakat kene cocot tok ya Lah iya nek Temanggung dialek ngono lho. Oh ngaten. Oh, Dek Tatin. Mampir gonyong ya. dek kuwe Dek kuwe tak nembako. alah cidor Cidor iya gane gayeng-gayeng ya. iya ya Cidor ngono ki Temanggung. Bu Prastiwi, mbok modar aku gak roh tenan. Iki ngomong apa? iki bahasane kono bahasa Bahasane nggonku lho, Nduk. Oh, ngaten. Lah, Sesuk, padha, nggih. Temanggung ngono kuwi. Ngaten. Padha awake dhewe mau to Yu. Aku yo gak roh ning pondokan kono. Heeh, bener. Lah kok tak kira panitia. Lho sing dalu. Heeh. Aku kaget mak teratap mak semrepet aku digeblak mau. Nyapa? Lah kok piyayine ngene. Nggogoke penak ngono. Waduh, apa sing arep diogok-ogok aku ngono. Gogok. Gogok. Gogok ki nek nang kene ki lungguh. Oh, alah ayo iki iki ora ngerti awake dhewe arep diogok-ogok. Lah Kyai iki pirung sing dalu lho nggih. Nggogoke penak. Waduh, apa ya aku sing arep diogok-ogok aku. gogok lungguh nek Semarang bedone. Apa meneh? Dlogok Dlogok jaran ngono kan bedone kae. Kuwi nek kuwi jenenge miso gak Lah iya kan beda gogok ki nek nang kene lungguh. Nggih. Lungguh. Gogokan kene sik yu. Ah ngene. Ngono. Iya. Ngertimu?
Piye? Gogok Ya tak kira diogok-ogok. Ngono apa piye Mas aku? kaya rong tikus wae. Oh gogok ki lungguh bae. Kaget aku terus mlayu. Gunamu apa nek lingguh ki? Nek lungguh ya lingguh. Lingguh. Lengguh ngono wae. Gun aku tengok. Oh tenguk. Tengu ki lak sik kewan cilik sik nang tremos iku ya. Nanti ya. Tengok ora tengu kupinge. Oh nek nggonku isine tengu. Nggonmu lato-lato no. Hei. Wanyel. Kowe tau roh dek kono apa? Aku dingi ora ya biasane ngono. Umume. Masa Umume anjir ngene iki ketok anu mlajer ngene iki isine lato-lato. Kok Umume biasane kok. apa ya? Iya, aku gak tahu belajar anatomi tubuh pelajaran IPA to iki. Lah piye to? Kaya iki lho. piye no? Blegere. Dicondro. Aku nek anatomi tubuh iki kepriye? Kowe sing nang IPA wae. Aku mbok pengen belajar Nanti. ngono. Nek bleger Iki lho ngene. kaya iki belajar IPA. Lah iya. Iki IPA bijine 8 munggah. Nah, terus Oh, terus IPS dipangan. IPA, Oh, iya. IPS dipangan gitu. Apa meneh IPA, IPS, IP-ne dhewe sing dipangan ya. Iya patutan loro wingi. Mboten Pak De. IP ke biji kok pangan. Ya maksudnya iki tetep di anu. Iya. Nyun pangapunten lho Pak De. Iya, pedhe-pedhe nek cah cilik ora apa-apa urung ngerti dosa. Nggih, Ya. Cah cilik dimaaf. Maaf. Nek kae sing ngomong mesti tak polo wong wis gedhe. Nggih. lah ngopo? Dia kan cah cilik, arek ngomong sembarangan urung ngerti. Ya nek asal ngomong aku nek kuwi jerone lato-lato ngono arep tak apake? Ata nehke. Ya di. Saru. Kok saru to? Aku yang njaluk. Nah, cah cilik. Masa Ora aku pareng. kapan aku belajar nek ngono kok iso. Mosok gawe praktek. Jare ini saru kok jaluk. Oleh peran ora njaluk Pak. Jaluk gede lagi. Aja Senengane dolanan mainan kok. aja ndek dalange. Ngene sinten? Ndek dalange ono sing duwe wis. Nah, Ora pareng. gon sapa kira-kira? Ya ngenamu kuwi kok. Nggonmu. Nek pancen kaya mengkono, Nduk. Nggih. Wong tuwa ki ming garis sumarah. Ya ora apa-apa. Lah iya. Malah disiki. Agane tak ngono kuwi ya. Tak ulungake. Nggih. Apa njaluk? Jaluk ya kuwi mau lho. Apa? Apa kuwi mau? Apa? Gotri. Iya wis. Lah aku lakre ra iso mlaku nek ilang gotrine. Ayo ora iso mlaku gecek ya lho kok iso angel. Nggih, padahal kok dadi meneng wae niki mbok pilih wonten tamu. Lah aku kuwur ya soalnya ngomongane saut-sautan dadi apa mah aku arep nyelani mengko ndak malah ora prayoga ngono. Wong kula nggih nembe pisan niki lho Yu, derek sowan ngono ning Kalisat kene. Iki golongane apa munggah iki? Napa, Pak? Nggih, Pak. Dik, ora ngenteni. Oh, tambahan. Kusik, kowe kok ngenteni aku ki kleru. Mbak arep nyawer. Kusik. Arep nyawer tok apa ngersake lagu Mbak Tatin? To Ranto? Kowe Ranto to? Iya apa udu? Yo, ora penak aku. Sik. To, kancaku sekolah. Ya to. Wah, yo ora iso kadung wis ndek kok piye to kowe? Ora iso kadung ndek kok jaluk ngene. Oh, mau ngarep nyawer. Oh, niki ambeng niki lho, Pak. Dhisik wong dermawan ki dalange nek ra ndeki. Wah, yo. Bareng tekan tintek isan. Iki ndeke kono sik. Dicukupi kono. Ya kono kono sik dicukupi. Niat munggah kok ora diitung. Sik. Heh. Ngalih. Lah, kowe jek kurang meneh. Ya ampun, apa tak silai. Wis adek nggo musik kok gampang nang isor. Siji kok sik. Ayo, nek munggahke tlotra, dosa nek nganti ora. Ora kok njur iki ora iso. Nek susuki dijolke ketan loro. Ora main wis wani munggah ki wis ijol. Ngene gene 50. Nah, lha yo ngono kuwi padake kok anak kualon wae ra dinehi. Sekor. Iki sing jaga sajen ki. Jenengan ki lho kok iso. Kunjungnya ambek kuwi. Oh, iya. Pak Ranto, ajeng ijol gen kula mboten. Iya. Kok kaya enak rupane abang, tak ijol nggih. Iki cah cilik lho timbangane nangis. Iki digini lho, iki cok senengane sing abang, sing cok wis mateng. Joli timbangane nangis. Iki iya. Entek sing abang. Oh, entek. Mosok entek, Pak. Ngapunten nggih, Bu. Nggih, Pak. Niki cah cilik kok Bu lho. Iki cah cilik. Cilik kok Bu. Nggih.
Mbok yo nonton kuwi kacamata. Ono sing gedhe apa nih? Ngarang wae iki. Wis mah tekan kono gek iki wae aku gek arek tak reripih kok malah. Wis alah wis. Ya ya ya. Matur nuwun ya Le. Nggih. Kok ya Le. Pak jenengan nyuwun lagu menapa? Jaluk apa? Kesukaan ini sami. Napa? Tambal ban. Nah, tambal ban. Wis ora nempel saiki. Ah iki biyen. Kejar kosok kae biyen ya aku pancen tukang tambal ban. Saiki iki aku wis dadi tukang laundry. Dadi urung ana lagune. Lagune apa? Urung ana. Oh, nggih. Lihat. Ya. Niku tambal ban, Pak. Nyuwune. Nyune pun terserah mawon. Oh, nggih. Matur sembah. Oh, pasrah lagune pasrah. Lebih baik kau bunuh. Pasrah ki manut ngono lho. Oh, manuk. Iya iya. Manut nek lagune ki to sing manut Dek kowe pancen manut. Oh iya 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 ngono. Lagune. Iya. Manut eleng-eleng manut. Eling imut. Oh iya iya iya. Kowe kok meneng wae. Aku gembrunggung ya dadi masuk ra krungu dadi trimo Ya. musik. Pak Ranto matur suwun. Wah iki juragane anu ki kebo iki wis wah ya ya panjenengan. Ngesake napa niku Mas Memet? Mboten ngersake napa-napa. Oh meng nyawer tok. Toh ora njaluk apa-apa toh? Oh, mboten kok. Ngoten niku kok rene-rene wah tenan nang pasar duit ku sebari. Ujiku ineh ngoten niku. Nggih, nggih. Diparingi wae teko sak-sake kanggo Pak Ranto. Ya diaturke sing alus-alus dhisik. Mbok pilih napa Pak Bu? Nyuwun lagu napa Pak? Kodang kuning. Oh, Kodang lagi. kuning ya. Siap. Kagem bawa mboten? Nganggo. Oh ya. Kene gek dorunan. Nah, Mosok yo awake dhewe ne timbali matur nuwun lho yu. Mosok dadak kon urunan Lah ya kan kaya bapake mau lho, nyuwun ora nyuwun lagu maringi lho. ngono. Tenang to. Ngapa? Engko panjenenganku yo arep disawur kok. Nun. Sawur. Apa ta? Eh, Pak Dik. Sing diparingi dikai Wah, bebungah niku lho. kembarku ki sepuh-sepuh pokoke. Disawer, iya disawer. Ora Mbak Tatin. Nggih. Mbak Eka iki asline jeneng asli sapa to? Nah, Nggih. Nah, iki perlu dikenahake. Nggih, Biyung. Kok Menika Eka tuget-tuget iki maksudnya piye? Ayo kuwi lho sing perlu aku dadi Iki penasaran kok dikenake dadi riye. Eka uget-uget ki jenenge asli piye? Nah. Terus kok dadi Eka uget-uget ki sejarahe piye? inggih menika aslinipun Eka Prihatiningsih, Biyung. Oh, Oh, Eka Prihatiningsih. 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 Lajeng wonten YouTube ngono kae sing jarene apa viral ngono kae. Viral. Eka uget-uget. Nggih menika wiwitane nggih awit saking jogete lajeng nggih enten moto utawi Moto maknanipun. masakan apa jenenge? Yo makna ngono lho Mas. Maknanya. Yo tak nggo semangat awakku dhewe. Uget-uget ki duwe arti. Oh, iya, Artine? iya, iya. Sinden sing ora bakal mati selawase. Oh. Iya. kok iso? Lah iya, pamane mati mbok digecek uget-uget. Arek dibeleh uget-uget. Arek disampirke cagak uget-uget. Dadi aku ora bakal mati selawase. Nggon aku saiki uget-uget dadi ora mati. Lah nggih, pamane tesih uget-uget lak tesih urip ta, Pak? Lah nggih. Ning Nak nek ngono ki manut, yo, apa kuwi nak saka pradugaku Eka iki dadi uget-uget mergo jogete mungkin. Lah nggih menika. Lah mula iki Awalipun gandeng saking ana- jogetipun Nah. nanging dipun maknani mekaten Bapak Lah. Anom Surata ingkang ngendikan mekaten. Lah mula iki Dados gandeng ana sing semangat kula, ngersake Biyung. kodang kuning Mbak Tatin ben bawa, mengko sampean praktekke kok iso uget-uget iki lho joget piye. Oh ngaten. Nah, Nggih, nggih, iki nggih. setuju nggih? Masyarakat mriki uget-uget kersane joget ngoten nggih? Wah, jan kaya ten lu nggih iki kompak tenan iki. Lah nggih. Yai kene kompak-kompak ya, Yu. Iya jajal di. Tak jajal coba. di- Wilujeng dalu sedayanipun. Oh iya. Kabaripun sami sae nggih. Pripun panjenengan mriksani Mas Memet menika sae nggih? Mas Memet sae napa sae? Sae nggih. Nggih, budal. Sepisan malih kangge paseksen Nggih. sae adicara salajengipun nggih menika tulusupan utawi berobosan. Monggo sedulur-seduluripun Kaya to. wong mamitke. Lah kene yo nganyelake kok Ayo ngene. keluarga ageng kene. Sae kepisan wae. Suasae. Lah senenge banget ora yo Seneng banget apresiasi. mesra nek ping pirang-pirang dadi niku diangkatke.
La ilaha illallah. Ora Kudune nek saene akeh berarti saking apike. Saking apike kepriye? Saking gilani kuwi kok. Berarti jenengan ora sae. Ndongake wong tuwa sing apik to lho, Nok. Iya tak dongake. Iya. Njaluk ngapura. Ora apa-apa, Nok, wong kowe cilik Ping tetep. pindho iki. Ndongake aku ki paring ana dirga yuswa ngono lho. Iya tak dongakno pokoke dirga yuswa. Pokoke lancar anggonmu Amin, golek kaya ngene rezeki. iki. Pokoke lepas parano jembaro kubure. Ya kan? Terusan Apik. nek ndonga Aku seneng iki. Aku seneng nek ana kowe. piye ta? Lah iki soalnya biasanya Aku nek ndonga mateni aku saiki kepaten. Jembar kubur iki tegese maksudnya lho, besok panjenengan bakal kabeh wae sapa wae lak tindak ana kono. Lak mesti kabeh ngangen-ngangen cita-citane swarga cadangan. Lah panjenengan Iya. tak dongake. Kuwi jelas tak kuwi. Swarga pengen ndang saiki to? Hah? aku ketanggungane urung rampung, Nok. Mbok jajal dikaroke mbok menawa nang kono kepenak kowe rono kok nek apik SMS Aku ora dolane kok. Apa tatin sik? Hah? Maksudnya apa? Nilai tinju nang kono nek kono ki kok gayeng. Lah engko kowe ngabari. Aku ora kesusu kono nek arep dhisik. Nah, kono. Digege mangsa. Masange badhe riyen Ora. Malah Ayo. Ayo coba dibawani. ayo dibawani Jogete Mbak Eka. patah-patah piye, Mbak Eka piye? Heeh. Nadyan wujud temong peksi. Elok tatin iki saben bengi bintang tamu suarane sih panggah halus. Piye to Pak Dalang mbok aja ngono kuwi to. Alhamdulillah. Tenan kok nyatane. Dan larise ra umum saiki. Mbak Tatin, Nggih. bengi iki uga di live streaming lumantar channel Dalang Sena. Oh, nggih. Ning bengi iki awak dhewe ya nderek Bila Sungkawa. Margi ibune sing sok apa kuwi Nyoteng. sing dadi kameraman. Kameramen. Mas Dodo kuwi ibune saiki nembe ditimbali Gusti sowan Gusti utawa sedo. Mula awake dhewe sak kanca nderek Bila Sungkawa mugi-mugi almarhumah ibune Mas Dodo pinaringana sedo ingkang husnul khotimah. Amin. Amin. Nggih. Yo lanjut. Kosek-kosek. Lah piye? Mbak Eka uget-uget iki kuwi seniwati multi talent. Kejaba ngendang yo apik, joget yo apik, ning kuwi bawa yo apik. Lah Sing niki nembang yo apik. Mbak Eka niki lulusan wonten ing sekolahan Solo ICU Surakarta. Aisyah ya apa bar meriang kok iso. ICU Institut Seni Indonesia tegese isi. Ah, kados panjenengane Pak Geter menika lho. ICU. Isi Surakarta. Kok iso Nah, ICU? niki sekolah wonten isi. Ning enak iki dadi I to. Ora. ICU ora. Macane nek Inggris kadang I iki I to. Iya. Heeh. Ah ning ngendikane Biyung mau lho. Piye? Nah, kayak ning YouTube kan lho. Piye? Mbak, Piye? Jare kayak gut-gut kayak sinden multiplasenta ya kayak diomong iki. Kowe iki kuping. Aku kadang kok iso trenyuh. Kok piye to kowe iki? Pripun? Multi talent. Multi talenta. Talenta kok plasenta. Plasenta. Plasenta dawon wedhus. Aku jan rakuku gembrunggung tenan nih. Oh nganu. Lho aku. Nek jenengan mboten krungu Mas, sound system tulung kontrole nggen dalang ditokne ben dalange krungu Ya. nggih. Dadi Keprokke kene wae klumpukke kene ya ngono. piye? Maksudnya iki ben dalange krungu ngono lho kupinge. Apane sing dikudu diatur mau nggon apa? Kontrol. Nek muni kontrol hati-hati. Lah piye? Hati-hati lho. Sinden seragel Lho. Sinden seragen ra iso muni R malah. Aduh. Dadi apa? Dadi lato-lato ya. Seks. Coba Ayo. prakteke mbacutke bawane Mbak Tatin karo dipraktekke nganggo uget-uget iki piye? Coba isara.
dibawa ki karo nganggo apa nganggo gaya lho. Oh kudu nganggo. Lho menghayati. Oke. Ya. Gerak dan lagu. Gerak dan lagu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Geng tahu lagu ini. Alah rapopo teko cil. Kok mantep enak. Ya. Halus. Iya. Yo wajahe. Kamera lho, pasangi kamera. Nggih, mesam. Iya. Nggih. Sikile sing pas lho. Iya. Nggih. Iya. Dah. Wes ngene ya. Kowe rek gelut apa piye kowe? Ancang-ancange kuda-kuda ngene iki. Iya ta? Arep posene kon sing apik. Yo, oke. Halo Usmanes. Ngono ora? Iya wis ngono. Piye? Tak delok rupakune streamingan kaya wong blek ngising. Pes nyedak kali ya. Oh, mboten sah nganggo gerak to bawa kok. Wong pancen ugetu kejalukane kok. Ngoten. Heeh. Halo Usmanes nang Terus nek Yes. Mengini. Apa ta? Ngaten Biong. Iya. dalange ling mati nganti ra kedep lho. Masa Ayo jebulane Mulcinta. talenta. Ayo. Wes suwe. Nganggo ngene ya. Lah iya gayane nak. Iya. Nggih jadi greget ke temenan iki. Bah iya. Ayo dah. Iya. Aku anggere arep mangap disaut ta lho. Oleh jak omong terus lali. Lho kowe ki terus nembang ngomong. Lah sing ngomong wae ki kowe. Kayak do nunggu le. Iki selak jengkel ngenteni. Nah aku oke pe diam. Kene wis do meneng kok malah kowe sing ngomong wae lho. Lah iya kok. Ha. Dang. Saiki. Sesuk Iya. Waswenggan kula lana. Iya. Goleki. Goleki kok karo jawel ki. Iya men cetha. Lah iki lemu nek gak digoleki gak Ora ketok. ketemu. Dadak blebekake banyu. goleki apa meneh? Ya goleki mau. Ayo golek apa? Apa? Jelaske. Golek omahmu. Lah iya ngono. Genahke. Si podang pito. Dadi saking uget-ugete dadi menyura terusan iki. Nggih ta? Iya. Kalau sembarangnya campur Pak nek kula. Lah saiki nganu Mbak Tatin wis terbukti nek ning joget iso uget-uget. Ning kabar sing tak tampa Mbak Eka ki yo iso ngendang nyambi nembang. Niki kendangane Saiki prakteke karo ngendang Mbak Tatin tetep bawa mengko sing joget apa sing joget karo sing nembang Mbak Tatin. Coba saiki Mbak Eka nenggon kendang ning karo nyenggaki. Nah. Kendang kali Mas. nyenggaki. Geser Mas. Kula Tukang kendang yo rono. Nyun ngapunten. Sampeyan nek kendang nengen apa ngiwa? ngaten nggih sami kalih Mas. Awake dhewe sahabat ya Mas ya. Nuwun sahabat kentel kalih Mas. Oh iya. Ben penonton preso ngendang nang ngarepe Mas Wahyu. Ah nggih. Ya. Sahabat kentel. Nggih. Kapan nek ketemu? Aja muni kentel kok. Mbateh lho ya wis. Nggih. Plek pokoke kanca plek ya. Lek. Ya, aja nglangkai iki lho nok ya. Nggih. Ya iki gunung iki. Nggih. Iya, minggir-minggir. Amit. Wah ya. Ya ben karo diwalik sik. Amit nggih Pak Kiswan nggih. Alon, heeh. Kae cilik oneng tenan ki nyekel kendang. Weh, nyekel kenong, nyekel kendang, nyekel gong. Nyekel liya apa wae dadi lah. Iya, aku dengi nyekel kendang yo dadi kok. Ya iya. Dadi dhuwit. Ya. Didol berarti. Kendangku tak dol Iki aku gak. sing nyekelake mike sapa iki? Mas Wahyu kuwi. Ngagem Mas Wahyu. Saged Mas Wahyu nggih. Nyekelake mik. Nah, men kita Eh, bertatap pandang berduaan ini loh. Ya men. Iki Karo maksud iki dimatke Mas Wahyu. dimatke. Karo Mas Dijebol Wahyu sik ki wis seniorku dhewe wis tak anggap masku dhewe. Kuwi ya dalang lho Mbak Eka, sesuk mbok menawa dijak Niki dalang. Iya. Nggih. Besok dijak kolaborasi. Salim Mas nggih. Alah, modus. Oh apa bibir lho. Nah, Iya. gitu Pak. Niki kan sensitif to macange. Bibirmu Tasnya yang ada indah. bibirnya. Apa lambe kaya. Yo ngapura, tak dang blang gentung ingkang muni kagunganipun tutup. Nah, Nggih.
Gene apik ya. Apik. Jajal. Rolan. Jajal nek aku sing ngakon, isora. Ye. Pak Bambang tuku gedang. Lah iki. San Apa ya suarane iso padha ya. gedange tugel-tugel. Iso meneh. Iso meneh. Apa kuwi? Jiglek. Oh, jeglek-jeglek. Oh, bareng tugel jiglek. Nggih. Coba saiki kecemplung blumbang glagep. Iki nek pancen iso Kendang iso omong. Sepisan iki. Iki jajal iki Duk, Pak Memet. nek pancen iso. Nggih pripun? Pak Bambang cukur rambut. Lah Ya. iki ben butak kaya pakku neh, Mang. Mendina anggur petok Bambang dicukuri terus rambutnya. Ya ora apa-apa ta. Lah ya kuwi iki jan nek liyane Pak Bambang ya piye jajal Apa kuwi. liyane? Pak Masa Bambang. kuwi Pak Bambang. Pak Bambang cukur rambut. Ya Pak jajal. Ya nek ora Pak Bambang Pak Kerto wis. Milih sing endi? Wis Pak Bambang aku wis Lah iya. kadung akrab karo Bambang. Ya. Rang cilik. Aku jumbo jak omong. Iki nyapa to kuwi? Iki malah dijak omong. Lek konsen mengko. Oh, malah jak. Oh, iki jaga apa? Oh iya malah tanganku iso ora rene tombok tangan iso. Ya. Sakniki nggih. Ya. Hei, Kok rambut. rambut lho? Pak Bambang Lah, sing cukur salah. rambut. Sing salah nggon ngendi? Ah jajal muni piye mau? Piye iki mau kok koyo jajal? Kok sik Kuwi lah rambut ning iki. Kok sik iki artine muni rambut kudu iki. Lho, ora iki lho. Oh, tuh rambut. Baleni sepisan men cedok. kuwi iki nganu ceritane Pak Ini kok- Bambang mau cukur ning liwat jembatan mau. Ora, Pak Bambang ki yo potong rambut ning rambut jempol. Kuwi mau dupal kok. Oh, jempol. Kunine dupal lho kuwi mau. Sing muni sapa? Hut, ngono. Sing muni kendang yo kendang ora meneng ae ora protes kok awakmu protes. Lah rambut kok dadi apa mau? Kandhane ambak kendang iso omong lho Mas Memet. Piye? Iki coba bedean iki kendangnya ngomong apa ya? Jajal ya. Piye? Iki. Apa? Tung. Apa? Yo ing tung kok. Apa iki? Kula nuwun. Monggo. Ah, anu bar pelecit ki. Iki yo melihat situasi nek pas Mbak Tatin mengo awakmu tok-tok. Oh. Ngaten lho Mas Wahyu. Lah ya kok yo melu-melu. Sentimen nak wi. Wah, mosok ana wong tutuk-tutuk. Ngono angger Kendang kok sokan nuwun. Mbak Tatin wis mangap-mangap kok njenengan langsung masuk tok. Bahasane lho, Nok. Nok, Maksudnya piye? kok direkke mangap-mangapi to? Aku mangap-mangap dituthuk ngono. Hei. Hah? Ayo arti duduk kene. Oh, tuthuk genti ya. Mboten Terus, maksudnya pas Mbak Tatin nembang ngeten lho. Nyanding bisa dadi. Kaget aku. Lah iki ana arti dadi sampluk ngono gitu lho. Oh sing ngakon ngono. Sing ngakon aku dhewe sing kaget. Omong wae lho. Iki ki dibacotke sik. Nggih, lho kuwi ujak omong ae kok. Nggih. Tombo Saiki tembange sing nembang Mbak Tatin, Mbak Eka Sing ngendang ning karo nyenggaki dhewe. Yes. Terus piramane digawe kaya mblurunan utawa Sragen. Sragenan. ya kena ben iso sigrak karo iso asik. Oke. Ya, ayo. Nah, Ngono wis kuwi ya. praktek wis. Ayo Mbak Tatin. Ayo. Esuk awan ning omah wis ora kerasan keluyuran anggul ising tak sayang mubeng-mubeng liter anggot kungguleki ora krasa esuk awan nganti wengi eman yen nganti liya kang nyawang
Eka, Mbak Eka. Ape? Goyang ya Mbak Tatin. Ayo ya Bu Eka. Nyokek Mas yo, nyokek yo. Uget Sleret ireng tak sawang tambah manis ibu bunga yang lakon uget asik bakal aku kekiwalian yang si bodeng andutut hati kepranan Luar biasa. Luar biasa. Kok yo matur iso lho. nuwun matur nuwun Lho Iki yo carane mikir piye yo? Pripun, Nendang Kacang? kene karo mengo karo nyenggaki. angel lho ngono kuwi. Kok yo iso ya tak? Kandani roll-on kok ya. Olron. Kowe kok tekan nggon kelek wae to. Wong genah muni olron dadi Ya multi talenta. bakat sing ora diduweni karo sapa wae. Iya, luar biasa. Orang Dadi iki bakat terpendam ning wis duduk. Dadi iki senadyan to cilik, lho. senadyan to anak TK. Tapi yo luar nyatane biasa. daftar PAUD Daftar PAUD ding urung TK. keprigelane yo. aku wis ning nggon pawiatan ninggil kok iso TK ae. Lah piye? Paling ora iki nek pamane ning isi kaya panjenengane Mbak Ani iki ya. Ah, Lah Mbak sarjana. Ah. Nek Mbak Ani kan ya sarjana seni SSN ya to. Heeh. Nek pamane aku ya kudu tetiru to. Heeh. Aku ya minimal ya nderek Mbak Ani SSN. Eskar lho ta. Eskar sarjana karawitan. Sarjana karambol iki aku. Sarjana karawitan. Karawitan betul ya. Jadi saiki SSN ya. Ha iki Mbak Tatin iki SPD. Mbak iki Mbak Tatin ki SPD kuwi SPD. sarjana penyanyi dangdut. Ya. Aku dangdut ora iso kok penyanyi dangdut. Lho biasane kuwi sak urunge ngene iki dangdutan to kowe? Oh,
Sapa? Ora ta kowe? Rak, Oh nak kleru nang no. kuwi kan bojoku. Oh iya. Awakmu ya sepeda jare. Apa kuwi? Penitipan sepeda. Hum. Magister humaniora. Ora. Hum. Kae lho ana sing cok muni Pak Geter hum. Iki apa marhum? Apa to? Kuwi magister humaniora. Kuwi artine apa nak kuwi? Humaniora iki apa artine? Artine Mani nek S1 kuwi biasane anu 500. SSN. Lah kuwi hum ki biasane S2 ngono ki. Oh, S2. Oh, nggon magister. Mulane Agak aku dhuwur meneh. S3. Lho, Entek ora kuwi? S3 iki. Dokter. S3 berarti dokter. Lah iya. Stratane strata 3 dokter. S8. Reneng ta? S8 yo gak eneng. Ming tekan piro S iki? S3 Ya tok. kuwi S iki ono sak tremos eneng, sak kulkas eneng, jemene kok 28 lho S kok ora entuk piye? Wo, ki sing diomong es mari pilek no. Enek es paling duri S6. Apa nggih? Pengen ngerti S6? Apa iki? S6. Sinten sumerep silit sapi saged singsot. Sinten sing semat sinten Sinten semerep sumerep silit sapi saged singsot S6 kuwi. sogok Ono suwek silit barang. sedaya dadi tambah papat ya. Sogok suwek sedaya tambah 8. DS8. Kok tekan silit iki lho. Iya. Ayo. Ah padha kowe malah es ning tremos barang iso. Sok bablas saiki kok. Wong teng panku kok tekan nggon kuwi kok. Tekan nggone wadidang. Ayo kowe kok kono. Kalau kok bahasane iki lho. Mbak Tatin, Mas Net. Iki mau gandeng Mbak Eka iki bareng ngendang rak kesel to. Sore mau jare panjenengan ngendika ana sing ngersake pramen. Nah. Mumpung isih ana wektu sisan gawe. Iya. Pramene arep apa? Apa wayang kowe ndalangi? Aku manut. Dalang apa? Dalang kerusuhan. Maksudnya kowe aku apa aku kongso kono Erawati. Gak aku gak. Wayang kongso. Lah wae jenengan bojone bojone Baladewa kuwi. Ra sudi. Erawati. Erawati. Lah napa nggih? Ning koyone ya padha kok. Liyane kuwi aku gak. Apik kuwi sumpah. Oh, gak. Suarane ya apik. Nek olah prakmen misal kaya ketoprak ngono ka to, Mbak? Heeh. Kaya misal Sri Tanjung. Oh. Nek Panji ki Panji Asmara Batang ngono kae. Sing Asmara Tangi. Asmara bangun. bangun Asmara bangun. Asmara Tangi. Maksudnya bar bangun terus buat batang ngono.